Heeh. Ki dilanjut Mas Gareng, Mbak Elisa, monggo iki ana sing nyuwun langgam rengu. Ya. Mbak Elisa. Ya. Mudhun Mbak Elisa. Ya. Yes. Selamat malam Sunterjaya. Ya, luar biasa Pak Gareng. Selamat malam Pak Sene ya. Selamat malam. Iki sing tekan aku ora penak iki. Kok ora penak? Selamat malam ya Mas Gareng, Pak Sene ngono. Semua pakai di sini ya. Ya ne yen sene iki ngerti sene. Ya. Sene ngerti. Sene. Sene iki nguyo. Mosok dalang kok dalang nguyo. Enggak bisa dipakai yo. Enggak bisa. Oh, enggak bisa ya. Alat denye. Alat dene. Alat denye lho. Iya, Wis ora nganggo Oh, enggak boleh. Kalau tidak bisa, jangan sok berkate-kate kayak Jakarta. Oh, enggak bisa. Iya, nanti keplese-plese lho. Keplese-plese apa itu? Maksudnya ini kepleset-pleset lho. Oh, kepleset. Iya. Tadi aku sih bingung nyampe sini tadi pagi. Aku nyasar di gang-gang itu. Nggak tahu rumahnya Pak Bambeng. Kisah marahi Bali ora disangoni yang ini gitu. Pak Bambang kok Pak Bambeng? Pak Bambang. Nah, asalkan kamu masuk geng-geng. Geng-geng itu ya. Nah, nanti ketemu. Neng, mau kemana Neng? Nama saya Elisa bukan Neng. Gue bilang gitu. Maksudnya tuh memanggil seorang wanita pakai Neng. Oh gitu. Bukan namamu Neng, namamu kan Elise. Iya, Elise. Elise. Gue Elise bukan Neng. Neng. Tadi naik apa? Gue nanti motor maber. Jangan ngomong dewe. Ana motor maber iki. Motor maber. Motor kok mencret. Motor mabiar iki. Iya. Motor kapal terbang pesawat. Iya. Ojo motor meber. Iya. Sendiri. Iya sendiri. Terus tadi kesasar di geng-geng itu. Tapi anehnya aku nyariin kan, nyariin rumahnya Pak Bambeng tadi, Pak Bambang. Iya nyariin, aku nggak tahu nih RT berapa, 17. Oh ini deket tempat siapa sih? Aku bingung sih di mana sih nomor 8 yang mana sih? Ternyata terkenal Pak Bambang Suparno. Oh itu yang rumahnya paling bagus Mbak. Kukirain orang-orang Jakarta nggak pada ngerti, ternyata ngerti semua. Oh iya banyak yang delok ke lo. Iya ternyata Pak Bambang ini terkenal sekali. Iya. Terkenal ramah, cerdas, agamis. Luar biasa lomo. memang. Iya lomo apalagi nih nggak tahu nih. Lomo itu. Lomo ya awake gede iki lomo. Wis somo. Kae lemu. Ora gathuk. Luar. Tak kira pikir aku nang olahraga sumo. Cepur lemu loh. Iya, tadi langsung ketemu, tanya. Aku kirain pada cuek-cuek, ternyata pada kenal sama Pak Bambang. Iya, makanya kamu mumpung di sini ditanjak kene. Tanjak kene, iya. Emang gue tanjak kene dari tadi. Kuwi mau wis mlaku-mlaku dhewe kok. Sindene do ngaso nek Elisa mesti tekan papan ngendi wae mesti terus dijual. Harus di Jakarta harus main dong Parlente. Kemana aja? Gue ke Ancol Jaya. Ancol Jaya. Ancol gini. Ancol. Kok ono gon Ancol gitu. Ancol. Mongko nek Ancol iki nek basa Jawa ora elek banget. Lah iya lagi. Apa nek Ancol ning basa Jawa artine apa? Ancol ya Ancol, jangan Ancol. Kebawe tadi Kebawe wah, bahaya nih. Gue jadi banyak dosa. Banyak dosa sama oleh. Lu. Iya. Ancol ya Ancol aja Ancol. Iya, kebawe. Ya santuy ya, jangan mare-mare. Jangan marah-marah. Jangan mare-mare, jangan marah-marah. Iya. Berbahasalah yang baik dan benar. Oh iya, sesuai dengan aturan. Sesuai aturan. Subjek, predikat. Kowe bola-bali muni Pak Bambeng iki nek aku rung dirampungi aku deg-degan. Kadang aku dilunasi ya tenang bae. Ampun Pak Bambang. Pak Bambang iki piyaine sing ndi? Yang itu pakai batik dong. Wes duwek wes weanan. Weane Pak Bambang wes dilebokke weane. Ya mesti tae. Sik kuwi mau
WA-ne Pak Bambang. Wis dilepokke WA aku. Wes go nak WA aku wis ning ngene Pak WA-ne Pak Bambang. Dadi WA-ne Pak Bambang dilepokke WA-mu. Elisa. Pak Bambang ki nang kene iki piyai terhormat. Terhormat lho. Panjenengane iki haji kok WA-ne Pak Bambang dilepokke WA-mu ki kapan? Wah, omongane mulane WA aku ning jopo. Wis ngene wae WA-mu dilebokke WA aku wae. Ora sudi. Ya. Ini WA apa? Salah. WhatsApp. WhatsApp aplikasi. Diperpanjang dong. Iya kan itu singkatannya WA. Iya tapi kalau bahasamu begitu tuh jurus-jurus peri-peri koloso. Itu jurus peri-peri koloso. Oh, serempet-rempet bahaya dulu Mas. Berarti WhatsApp-nya Pak Bambang ya, sudah masuk di masuk ke WhatsApp memorinya WS. Ya udah chatting. WA-ku isih ning nggonamu to? WA-mu. Heeh, WA-mu ra tak simpen, WA-mu ra nen tak lebokke WA. WA-mu lebokke debok kene wae. Ora gelem aku ne. Ndah pateng kleler. Gue nyiksa wong. Ngono aku. Lisa. Ya. Ini memang di sini masyarakat khususnya penontonnya Pak Seno. Ya. Salah satunya yang ditunggu-tunggu Elisa. Iya. Elisa Krupus. Orcarus. Oh. Alaso. Wis ora bakal duwe bojo kowe ngarani jenenge wae angel. Kenapa? Yo Elisa Kuras apa? Elisa Orcarus Alaso. Ora saru. Orcarus aku udah ke melu-melu iki. Sarus. Orcarus. Koloso. Orcarus. Alaso. Iya ya ora budak. Lagi padha karo Mas Gareng biyen dek jaman nom-nomane jenenge ya saka Sulawesi lho, Sa. Oh, jangan nome Elisa Orcarus Alaso. Kuwi biyen Bagyo kaya kakus Alaso. Oh, gene padha Bagyo kakus. Mbok ngomong. Aku sak sedulur aku kakus kono jumbleng. Apa seno ono jeneng jumbleng? Ono salurane. Oh, lagi ngerti aku jeneng tanpa jumbleng sapa penadahe? Oh, iki kakus kuwi jumbleng. Iya, Elisa. Kanggo nambani brantane ngatine para sing mirsani wayang. Kangene marang sliramu nembang. Kangene marang sliramu. Sesideman apa rengu? Kowe seneng rengu apa demenan? Demenan. Sesideman kok. Sesideman iki hubungan gelap kuwi demenan. Oh, itu hubungan gelap. Aku wis takon karo Pak Sukron Suwanta. Oh, aku ra seneng sing gelap. Aku seneng padangan. Cocok. Iya. Aku yang gelap ya. Tapi tetap seneng lagune. Oke. Berarti sesideman nggih. Iya. Ya, sesideman diaturake monggo. Wiwitane anderek sang peke Eno priya bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe. Mas iki lagu iki tak aturke Pak Tri sing mirsani nyengkluk ning kene. Ini request juga Oh, loh. ya. Beliau request ini tembang kangen. Tembang kangen. Ya engko diaturake. Aku sesuk pilek ya ngomong karo kowe iki. Ngapa belek? Kok bindeng kowe ngomong kaya ngono. Aku kudu sisi. Bendera terus kayung-yung selendang kuning kang sangking wukir swara kurang pramono
ses agung rom anggung romarang bendoro tiah sulestyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman patenono timbang bepisah Sulestyo tarewangi samutono lawan kula warga garwalan praputra yo yo liwat kinjanging alismu kuwasahang landang aku isih mampu ngladeni salahku mongko kowe bocah kuno nadyan bocah kuno ketua ngajeripo jiwa ragaku kok kurang kehormatan mampro rukun ngadepi uripana kutha gedhe kowe tak tukoke isine kowe apa wae nadyan sesidem Cita lawan kula warga garwalan putra
siswaku aku iki monggo kowe bocah gunung latihan bocah gunung jiwa raga ku ngapura kehormatan mantro rukun ngarepi urepan aku tak gede kowe tak tukake pemasai sini kowe apa-apa wae latihan satu suci. Terima kasih deh Satria sama ya sing cilik-cilik jogete cucuk gerakane pas karo sing ngendang bareng pae kae wis teko karepmu ra karepmu kowe. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ning ngematke, mergo piyai sepuh ki wis tarape ngematke. Ngrasake. Ngrasake kendangane. Matur nuwun nggih Pak De. Sehat Pak De. Sehat Pak De. Alhamdulillah. Oke, niki sampun katuraken sesi deman peseno. Ya, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Elisa, mengko gentene kancane iki pamundutan isih akeh. Yo.